sama diperingati oleh kaum Islam, pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat tutup besi. Jika tidak hormat akan dapat tutup besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Kados sampun cekap kang dados satur kawula. Kados sampun cekap kang dados satur kawula. Kula badhe kantos ritane urip ning donya. Sukma enggak? Sukma lagi. Lepase panah asmara kasura gandewa rasa tresnaku kanggo sliramu
napase